Kethek Saranggun. Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 1 Agustus taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 14 ayat 1 tekan ayat 12. Maneka cara kapigunakake para winasis jroning tilar piweling lan piwulang marang putra wayah. Amrih tetep nuhoni jati diri minangka titah kekasihing Allah. Salah jijine yaiku kanthi nilar piwulang arupa paribasan. Salah siji paribasan kang prayoga kita lelimbang awit saka trepe karo waosan dina iki yaiku paribasan kethek saranggun. Kethek saranggun tegese wong-wong ala kang nglumpuk dadi sak omah, sak panggonan kepara sak brayat. Wong ala siji wae wis ngrepotake, apa meneh wong ala sak pirang-pirang kang nglumpuk sekuton ngrancang mujudake karep alane. Pasaman suci ing waosan dina iki ngaturake anane pakumpulan wong-wong ala jroning brayat manungsa kang dumadi saka bapa, biyung lan anak. Brayate sapa nek dudu brayate Herodes? Ayo kita onceki sepira alane wong-wong ing brayate Herodes iki. Herodes mujudake panguwasa kang kejaba nguja hawa nepsu ananging uga mendem kuwasa. Dhewe ora kepengin ana wong kang ngrusuhi lan njungking kawibawani. Sedane Santo Yohanes satemene pancen asil pokal panggedhe Durjana iku. Sacara politis, kasuwure Santo Yohanes sarta tansaya akeh wong kang ngetut panjenengane mujudake sawijining bebaya kanggo langgengi kuwasa kang nembe karegem. Ora mukal Santo Yohanes bakal madeg raman jroning njungking kalungguhane. Herodias mujudake wanita asor budi kang kamplokan drengki lan srei. Dheweke pralambange wanita kang ora setya mring bojo. Kejaba iku, dheweke uga mujudake manungsa kang ngendhem serik. Sengite Herodias kalawan Santo Yohanes banget ngigit-igit lan kepati-pati jalaran kasenengane dicelatoni. Sedane Santo Yohanes ora bisa kapisahake saka wujud balas dendame wanita ala iki. Salome anake Herodias uga ora kalah asor. Amung kanggo nyenengake tamu lan wong tuane, dheweke gelem barang wirang jejogetan ing ngarepe para tamu. Kamangka ing adat ketimuran, sawijining putri raja ora kepareng maju jejogetan kang ora sak mestine. Awit saka sekurane wong telu mau, Santo Yohanes Pembaptis tiwas. Bebener lan kabecikan kang kaasta kasesorahake kanggo sawetara wektu cuntrel. Para tresna pelem kinasih, Gusti Allah nimbali umat manungsa mligine para penderek dalem Gusti Yesus mangunuri bebrayatan kanggo nganjrahake karsa kabecikan lan kaslametan dalem ing jagat iki. Brayat tinimbalan krawuhake lan ngayati bebrayatan ilahi saengga saka brayat sumebar kabecikaning swarga. Brayat tinimbalan royongan krawuhake swarga jroning masyarakat. Mula saka iku, monggo sami kajaga kakupiyakake supaya brayat kita tetep caket nyawiji Gusti saengga ora dadi brayat kethek saranggun. Suawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo welas ibu gegirisinipun menawi satunggaling brayat tebih saking paduka. Margi tebih saking paduka brayat gampil cinaketan mring piyawon. Pramila kawula nyuwun sih pitulungan dalem amrih kadebina brayat kawula saking kadurakan lan kadurjanan
ingkang damel pitutanipun sesami. Mugi nurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.